Aku nih siapa yang nggak jual enggak kembruyung kenapa? Siapa itu? Kabeh do mangan do nyuwuk mangkok kalih musibuk. Rigis iki jembah itu. Aku ki nek ras rigis ro kok ora ora marem. Kaya niki ras. Iki enak lho iki. Kuwi kentang. Iki lho, Pak. Mepet mepet sebenarnya aku dari DPR kan provinsi yo provinsi iya munggah HMI yo kan ya aku kayak dosa dosa nih yang DPR wah angep ki angep ngopo tong enggak begi apa kok main tuju sesuatu pak iki kene iki opo? Iya, Bang. Oh, iki kentang enak tenan kuwi. Ngono iki, Pak. Kentang iki. Ya pilih iwake ro kentang. Pai to, Mbak. Hah? Pai to ra kuwi. Pai to. Uripku wis pai. Ria. Pai terus. Sambel. Sambel. Kok dilongkas iki ilang iki lho. Mbak dilong. Si video kuwi nginceng sambel iki. Sambelnya ngerti-ngerti di plastik. Sayang gue juga. Sambelnya cek. Atau sulit ya? Nih. Nah, itu pakai plastik ya. Oh, orang gak baik. Makan kok sidik banget ini ngopo tuh. Iya, Teh. Si warek. Ini aku dong, Mam. Oh, itu mbak. Oh, rata itu. Oh, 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 oh. Nah, enak. Benar siapa, Pak Ji? Ayo, ayo. Isi pahit urepku, Mbak. Mbak, kayak gini manis, Mas Anget. Wah, pahit coba. Ini loh, ada kintang. Mangan enak, ini. Jelur-jelur, mangan enak. Dari co, ondrewinan. Ayo, kuih, enak gue. Makan aja. Iya, monggo. Mbak Rus kita niat tenan ndak, Mas? Ndak lemu, ndak lemu ya. Iku ndak. Iki tak iku sing ngendi? Iki wis semakin jauh ya aroma kene. Sambel iki ngontak. Sambel. Yo, Mas. Ya. Eh, Pak cerita dene. Santen ya, Pak. Apa to? Mangan lah. Iki sing diinceng iki Pak nganulis nasi Pak. Oh, aku mangan apa? Oh, peti inceng sih. Ya Pak. Wis. Wis sampeyan kaya disinggahin Pak. Iki Mas. Oh, Mas nanti aja.